cerita zaman cilikanku. Bapakku kan duwe HP bebek warna biru ngono kae ijo biru. Nah aku ya ono lagune jenenge Keong Racun to Bolo. Lah kuwi tak bukan baleni ping 15 ya enek. Tak baleni ping 15. Sare lagune kuwi lagu tahun 2006. Ya tak baleni terus sih terus dilokke. Lah aku baleni terus tole. Aku seneng kok ngono. Wis Bolo ngono sih ya. Masih tamat ki.